soal nyaketi ya kayak nyaket suan wae yo. Tunjung Bang Trate alon tata lenggahira resang marta tameng dasih misudan dana raras blegagak ugek sak dulita wal Den Ndara Werkudara kula niku jane gumun setahun jembleng sarendeng kula niku jane diutus Kang Rayi Ndara Janaka lan dulur-dulur ndika supados ngupadi panjenengan kula upadi ngantos bebasan jajah desa Milangkori njalak peninggal bareng ketemu jebul panjenengan malah namung kendelan kewala mongko niki nggone tapa nggih pun jugar ning kok tesih kendel mawon tesih mendel nggih Gus mbok nyekek terus paring pangandikan nggih Den jane napa to sing digayuh niku wah Semar sing gedhe pangapuramu yen kowe padha teka malah mung tak nengke wae lan aku sawetara jugar nggonku tapa iki mung merga
bakal nyateni marang Semar mungguh apa sing dadi gegayuhanku. Lah nggih ngaten niku karep kula Ndara. Juga riyin lajeng paring pangandikan riyin terus jane napa sing digayuh Den Semar. Mulane aku ngedekake tapa ana alas iki merga aku nampa wangsit yen to Jawata bakal mudhunake wahyuning ratu. Mula aku banjur lunga saka praja. Sediaku bakal nggayuh tumuruning wahyu. Lah, rak ngaten cetha to Ndara. Nanging Den, kula niku jane diutus Kang Rai Ndara Janaka, mergi saniki Kang Rai Ndara Ayu Wara Sembadra niki nembe wewek waja. Ndungkap 7 candra. Pramila ndika diaturi enggal kundur jujuk wonten Madukara Den. Yo, perkara kuwi mengko gampang. Mergo aku wis prasetya ora bakal bali yen durung kasembadan sedyaku. Mula tunggunen dhisik tak bacutke tapa durung pati-pati jugar yen durung kasembadan sedyaku Semar. Miat langening ngalangyan aglar pandang moncar senon leraka konang surem sorote tanpa adang kasur lan pajaring purnaming gegono dasare mangsa katiga wanter pamensuning Subrata tutup Triratya pinurwa purwaning anggo samadhi maladining manjing jero alam luyup wis pihak Kang Warana mengkeraken jagating rasa rumangsa manjing jagating rasa pangrasa cipta sik panwusirna kang kalingan wis kaliling langut tanpa tepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana maweh daya getering antariksa kawuhangira pepadang nenggih Sang Wahyu Widayat manjing mring angganing Bimasena. Werkudara, aja kaget lamun ulun jugarake nggon kita tapa. Wanrat nrada kakekku. Basaku lan sembahku katur. Ya wis ulun tampa. Kakang Semar bekti kula konjuk. Iya Narada. Wis tak tampa, wis gek dijarwani ndaraku iki. Nggih Kakang. Werkudara, ulun jugarake semedi kita. Merga iki dewa wis ngudani sing dadi panjangamu.
Ngerti ya, Krup? Wahyuning ratu kang aran Wahyu Widayat saiki wis manjing ana ing nganggo kita. Neng wanti-wanti piweling adi Pramesti Bathara Guru lumantar ulun yakti ora gampang kadunungan Wahyu, ana pitungkase. Yen pancen ana seranane Gage Kandha, apa sing dadi syarate? Syarate ya kuwi jeneng kita ora kena magepokan karo wanita salawase 40 dina 40 bengi. Wah, ya wis bangka. Ora oleh senggolan karo wong wedok 40 dina 40 bengi ya bangka, Mas. Ora main ngono kuwi. Bagong menengo dhisik. Senadyan wanita kuwi mau tetimbanganmu lan isih sedulurmu dhewe. Yakti mboyaken no, Ger. Lamun jeneng kita wani nerak, Wahyu bakal loncat. Wis, Ger. Mung kuwi dawuh ulun makayangan. Den, syukur dene Paduka Ndarasena sampun pikantuk wahyu. Nanging ampun supe kalih welinge Bathara Narada nika wae lho, Den. Lan gandeng saniki sampun pikantuk damel monggo samenika kundur. Yo, mengko dhisik. Wangune bakal ana pacoban. Wah, ora pangling. Iki adikku Werkudara wangune oleh wahyu bocah iki. Aku sing tekan le. Wah. Jeneng kang Bapang Wilalik Sandang Godewa Simbarajaja Wang Malang Sudang Yogang Sir Wala dalah adikku Werkudara yo Dursasana kakangku kok ana kene aku tapa le golek wahyu ning wangune wahyu sing tak oyak malah mancing ana jero awakmu le ketara awakmu saiki mau teja sumurut kaya mangkono tak jaluk ya le le ku arep ngulungke yo piye mapan wahyu manggon ning awakku ya saka karepe dhewe wah nek ora gelem ngulungke tak rada paripeksa yen pancen iso rebutan walah tak gleleng kowe le ayo ora gelem ngulungke wahyu tak candhak banting le ditutih engkang wah
Coba he. Ayo mutiar ne. Wah. Tobat. Tobat Kakang Semar. Ayo bali. Ora sah ganggu gawe ndara-ndaraku Pandhawa. Gelem bali ora? Tobat iya bali Kakang Semar. Ayo bali.
meh rahina semubang iwang aruna katinetraning anggorapuh sabdaning kukila rengganikara sageter kinetunganing ler sing pene panca babatoking ayam wana kadangipun Kakang Yai Jaya Murcita nganti cumengklungen nggonku nunggu sane Yai Prabu Dewaratmuka kang nalika semana ingsun utus lumarap ana ing kasatriyan Madukara ngaturake nawala panglamar. Ko Prabu, rening menika Yai Prabu Dewaratmuka sampun ketingal sowan, pragi enggal dipun dangu. Iya Yai. Yai Prabu Dewaratmuka. Kepiye pawartane nalika semana sira Yai ndak utus supaya sowan ning kasatriyan Madukara lan ngaturake nawala. Piye kabul wusanane Dewaratmuka? Inggih. Cadhong deduka Prabu. Kula sampun kelampahan sowan wonten ngarsanipun Raden Arjuna nanging rening gegayuhan paduka dipun anggep nerak kepacuh nerjang wewaler. Pramila ndadosaken dukanipun kadang sepuhipun Raden Arjuna inggih menika Prabu Baladewa. Ngantos kula malah dados pancakara kaliyan piyambakipun nanging kula kawon krana pancen sami sekti mandraguna pramila kula lajeng trimah mundur menika. Ko Prabu ateges kula gagar wigar tanpa karya Ko Prabu. Meraina semubang iwang haruna katinetrane anggorapuh Dewaratmuka, sumbarmu wae nalika arep budal kaya-kaya bisa dilat wis abang. Pepuntone ora oleh gawe, Yai Jaya Murcita. Kaslakna to ning rasaku nggonku kepengin diladeni karo Wara Sembadra. Tak gawe dhewe. Wong-wong Pandhawa janji ora gelem ngulungke Dewi Wara Sembadra. Tak dadekke Karang Abang.
Utaping prawadya bala sawang tunjang rebut dujung Moya kata lawan pindhi pedang likan pamblehan bedilnya pinangka tulup Duh Kakang Mas ngantos ndadosaken bingunging manah para kadang dene paduka Kakang Mas mindran saking praja ingkang semanten laminipun nanging kula ngaturaken gunging panuwun dene Kang Mas sampun timbul malih lan marah kepareng enggal rawuhing Madukara Dimas Werkudara lunga kok nganti suwe banget Ya Werkudara kowe iki lungane ndi lunga suwe banget iki gayuh apa Wah, yo. Aku lunga mestine ora mung dolan. Nanging aku tapa gayuh kamulyan, gayuh wahyu. Syukur yen ngono. Wis oleh gawe. Ya wis. Pangestumu aku wis oleh wahyuning ratu. Oh, layak to layak. Saiki kok katon seger kuwarasan lan katon sumunar cahyamu. Merga wis kadunungan wahyu, syukur di, syukur. Pun Kakang melu bungah nanging Nyai, mulane sira diarep-arep iki merga galuh sawangan. Adimu Bratajaya sing bobot 7 candra nyidam kawaran kepengin siniraman dening Nyai Sena. Inggih Kang Mas mawantu-wantu panyuwun kula. Kersa nyirami dateng ingkang Rai Sembadra. Iya Kakang Jodipati ingkang tak idam-idamke ya mung Kakang Bratasena ingkang kudu nyirami karo aku Permara remang swaya ngambrang Kati karonan ing kaswase Aneng marga amalakum Risangkanta wastrat mojo Leng-leng laluang mulati surya mangrangsang waya ing wah Semar Wegara kena ngopo kowe mau ora matur yen to baliku supaya njujuk Madukara merga aku mengkon nyirami karo Sembadra kowe goroh Semar Den kok yen kula matur bloko sampean mesti mboten kersa. Monggo sampean dijagake tenan, mula kula sengaja mboten matur yen ajeng ken nyirami Ndara Ayu. Kakang Semar, iki cetane iki kepiye to? Ngaten sinuwun. Critane Ndara Werkudara niki wau tapa lan pikantuk wahyu widayat sing manjing teng awake. Ning syarate jroning 40 dina 40 bengi boten kenging magepokan kalian wanita. Merga nek nganti Ndarasena nyirami mangke wahyu badhe uncat. Oh. Ngono. Dadi iki cetane Werkudara ora gelem nyirami. Gah. Mengko ndak wahyu uncat saka awakku. Aku saiki wis wegah magepokan karo wanita. Aku saiki wis ora bakal kena godha meneh. Aku wis ora bakal menggok maneh. Ya. Nanging sing kudu mbok pikir kuwi saumpamane kowe nyirami Sembadra lan saumpamane wahyu banjur uncat. Saka pandugaku oncate wahyu bakal manjing ing angganing Sembadra kang banjur manukma ing jabang bayi. Dadi senadyan wahyu ngalih nggon nanging kowe isih bisa ngrasakake wong ya kuwi isih kerandahmu dhewe ngiras pantes Yai Sena goleke kamukten kanggo tedhak turatmu. Ya, Werkudara.
Iki Kresna nek omongan dirungokke. Ora malah ming damuni cengle kakangmu. Ora ndamuni aku ki ambegan. Wah. Apa kowe ora mesake to karo adimu Janaka? Ora mesake karo Bratajaya sing diarep-arep ki ya mung kowe Dimas. Wah, ya wis ayo Sembadra tak sirami. Nadyan ewaya ing pambudi Risangsena denya nyirami dhateng Rai Dewi Wara Sembadra parandene kanthi luwes miwah telaten denya nyirami kocap. Reneng Raden Werkudara sampun magepokan kaliyan wanita kayolaning jagat Dupi Wara Sembadra sampun den sirami kandhutane Sang Kusuma Ayu kaya ginelak wancine ginege mangsane satemah mbatek padha skala jabang bayar suweruh padang hawa biak langse gembala giri lek ing punang jabang bae mijil kakung peke warnane. Piye rasamu Diajeng Sembadra? Pangeran Koko Prabu Paduka espresso dhewe sawise aku disirami dening Kakang Jodipati. Aku malah banjur babaran. Sawangen pangeran, putramu mijil kakung peke warnane Anakku lanang. Koko Prabu, yoga kula sampun lair kakung jagat dewa Bathara. Syukur di syukur pun kakang melu bungah. Wah, elok tenan, elok. Pancen Nyai Werkudara mawa Prabawa, nyatane bareng Bratajaya disirami malah banjur bayen. Wah, kosik. Nanging sing tak rasake saiki jagatku kaya suwung, kaya bumbung wong-wang kaya ngene. Kacarita Wahyu Widayat ingkang mapan ing anggane Dian Bratasena dupi mulat dhateng sang jejabang ingkang sumorot mawa cahya lahi. Gioncat saking jagate Dian Sena manjing ing anggane jabang bayi. Aku kelangan tenan. Ngopo? Kelangan wahyu aku. Wahyu oncat saka jagatku malah mancing ing bayi kuwi. Wah, yo aku lila. Nanging kanggo ijol bayi kuwi saiki dadi anakku, dadi anake Werkudara. Piye Sembadra? Anake awake dhewe saiki malah diaku dadi yogane Kang Mas Werkudara. Wis ora apa-apa pangeran. Lelakone kudu kaya mengkene. Iya Dimas Arjuna. Pancen lelakone kudu mangkene, nanging nadyan bocah iki dadi putrane Dimas Werkudara
Nanging saora-orane Yai Arjuna ya tetep ngadep. Kejaba melu nggula wentah. Nanging piye wae tetep putramu. Nggih, Koko Prabu. Kang Mas Werkudara sakmenika lare menika kula pasrahaken dhateng Paduka Kakang Mas. Ya, Werkudara. Saiki purbaning putramu iki. Purbanen. Werkudara. Gandeng iki anakmu saiki enggal paring ana pusaka asma. Wah, ya. Kabeh wae dadya seksi. Anakku lanang iki tak jenengi Raden Abimanyu. Raden Abimanyu Kang Mas. Nami ingkang sae yo. Abimanyu yo Bima Manyu tegese anak Bima. Pyak pyak pyak. Iki ngopo e? Sini sing ora aku kejem iki. Kene iki wis menggeh-menggeh. Ngopo kowe ngopo? Ora. Mboten, Ding. Petruk mlayu-mlayu sajak kesusu ana apa? Wah, Petruk ana apa? Nggih, kepareng matur wonten ngersane jenengan segaya menyanyi Nggih, kepareng matur dhateng ngersanipun Ndara Arjuna. Bilih Jawi niki geger mboten kantenan. Jan geger niki. Awit wonten pangamuke Ratu Bagus saking tanah Sabrang ingkang ngakune Prabu sapa ya? Angkawijaya, Prabu Angkawijaya. Sumbar-sumbar yen gak ratu yen Gusti Ayu Wara Sembadra mboten diulungke Madukara badhe dibumi angus. Wah, jle urip. Pangeran Abimanyu malah nangis terus iki. Mbok yo dinenengi diteteki, disusoni apa kepiye ngono. Yo ge di. Ayo. Wis ge dimik, ayo. Yo. Wis nadyan tak pros-pros yo ora iso metu banyune. Menapa kula proske ya? Kau ngene iki seneng kene wae aku. Aduh. Kurang ajar Petruk, men gentenan kok. Koko Prabu menika kados pundi Abimanyu nangis Abimanyu muhun terus. Ya ora mokal Abimanyu iki pancen ana sesambungan batin karo Werkudara. Mula bareng Werkudara kae mau metu, bayi iki banjur nangis ora meneng-meneng. Lajeng kados pundi menika wis manut igo pertikalku Petruk. Bayi iki gendongen susulna marang daramu Dimas Werkudara. Pripun iki? Lha iku bayi lho. Wah, kejem jenengan niku. Kok disusulke teng peperangan niku? Kejem jenengan niku wis to, manuta bae. Manuta karo aku. Oh nggih. Iya. Tak gitu, blak itu gendong, tak
Tak gintun, tak gintun. Ayo, Amusra Mrata, Jaya Mrata. Ndi, Dewi Sembadra. Satriya gagah gedhe dhuwur sapa? Werkudara. Kowe sapa wani gawe geger aku Nalendra Tanjung Anom. Prabu Angkawijaya. Ayo, ndi? Endi Raden Janaka kon ngulungke Dewi Wara Sembadra? Wah, cangkeme jleh urip tongkak. Ayo. Meneng ya, wis ya. Lho Bapak, lho. Ih, celup. Enggak. Ngopo? Anakku Abimanyu tok susulke ning peperangan nggih. Lah niket wau nangis sok niku nggih. Kula susulke wau Kang dawuh sinuwun Prabu Ndarawati. Wah, anakku kowe kena ngopo, Ngger? Ayo tak gendong tak jak perang, Ngger. Kocap nalika semono Raden Abimanyu den gendong dening Risang Bratasena. Nanging astane grayah-grayah nyandak dateng dadane Sang Sena. Sigra den sesep-sesep kaelaning jagat padha sakala Sang Bima dadi kopek. Iki kepiye iki? Be, apik to suwuk dhewe to? Iya. Suwuk kersaning Gusti ngene iki. Ki jenenge apa kae nek nggon film-film nggon musik-musika lho? Apa jenenge? Fade out apa? Wis sing lagune dibalen-balen iku saya ilang terus entek lho. Alon le alon. Wah, Re Abimanyu, ayo tak jak maju perang le.
Walah dalah, Werkudara sajake kowe wis kentekan akal. Bayi si abang kowe kok tok jak maju perang. Wah, aja nyepelekke karo bayi anakku Abimanyu iki. Anakku iki arep isih bayi nanging wis ampuh. Nek ora ngandel tak keprokke kowe mesti ajur dadi walang-walang. Walah saya edan, bayi kok arep dikeprokke nek ora ngandel nyoh tamparana. Prabu Anggawijaya pejah kapisanan nanging kuandhane den waspaosaken saya alit kantun sak mrica binubut manjing manukma ing jagate Dyan Abimanyu. Abimanyu, aku saiki manjing dadi sajugom melu ngemongi jagatmu. Negaraku Tanjunganom besok kanggonen mukti lan uga jenengku Anggawijaya agemen. Muga besok Abimanyu ya Raden Anggawijaya bisa dadi satriya utama. Dalah Koko Prabu Anggawijaya malah pralaya. Neng yen aku bakal maju bebela ora urung malah kaya dene iwak kecemplung wuwu. Prayogane aku tak bali wae. Jaya Murcita wangsul ing Plangkawati benjang jemedhul lamun wonten lampahan Abimanyu bangun kasatriyan utawi lampahan Wahyu Eka Jati. Wah, ayo bela pati karo Srun Prabu Anggawijaya nyoh tungkak tamparana. Wah.
Punden. Nganti bingung lehku nyuwuk. Lampane pun bubar. Mengki nek dilanjutke mang nanggap malih. Ndara Abimanyu nggih sampun kula wau nyawang saking kula wau menek wit kambil. Ngaten to? Jenengan niku napa medal anune asine? Ora. Ndara Abimanyu iso langsung ceplakep. Yo. Lampahan Bima Kopek utawi lampahan Wahyu Widayat niki inggih Abimanyu lahir pun padhang mugi kanthi purnaning lampahan menika saged to dados lantaran tumuruning kanugrahan wilujeng rahayu ingkang sami makarya suminten bakule tela cekap semanten crita kula rahayu Ndara. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.